Oh, Mbah Hinten. Ya. Mbah Huti. Yang Ngunjuk riyen ngunjuk. riyen. Ampun ke seso. Pelan-pelan anak jato. Iki miket tenan yakin. Oh, mie. Heeh. Kudu suwantene po. Kudu. Oh, mie. Coba ganti mie ku. Jali, weh aku wae sing ganti mikmu. Pedalangane karo wecahe barang upamane anakku tak wadahi plastik. Harus diwadahi plastik. Ora apa-apa wis diadahi bagar ya ora masalah. Nyanding bisa dadi Raeo Kayak gelar kopi karo ngiling kloso. Iya. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggole sing tak sayang. Ngopeng miterenggon komiteri. Ora krasa iso awan akeh iki ya. Asik kathah nggih kaum nggih. Ada langgam gelo juga ada. Terus tadi gubuk asmara. Gubuk asmara belum, urung gubuk asmara. Ya gubuk asmara aja, ya langsung. Lah kuwi kok isine ra ono wisan? Ah wis tak sak. Wah. Jan. Nek ngono iki par wedding, lah ra dadah-dadah kene melu aku. Terampil perdinas. Ini video call, main dikatakan karo Mbak. Siapa tadi Mbak sapa ora? Ya yo kenalan cus. Makane iki yo gek ora. Ndak takoni. Bol milih sing iki kok. Lah mending ya. Ayo. Sugeng dalu. Ngadeg. Nggih. Kamu itu jangan cuma bisa ngadekin, neng kamu juga harus bisa ngadeg. Maksudnya piye ngadekin apa? Hah? Kau tahu jawab lho iso ngelam, Ya wis iso gulung. Ya wis empo. Nggih, sugeng dalu. Ngadeg. Oh iki jenenge Ini lungguh. pagi. Oh nggih, sugeng enjing. Nggih, wilujeng enjing, Mbak. Sapa iki? Dipun tepangaken kula Mira Kirana. Oh, Mbak Mira Kirana. Mira Kirana. Kirim meneng WA aku, Mbak. Nah, Langsung ngono nggih. Alih-alih. Entuk ilmu kan dia aku ya. Berarti WA-ne dalange dilebono WA-mu. Ning WA aku. oh lah iya nek kowe wis genah. Jenengan kalau di sini nih ngendi Jakarta? Nggih, sakmenika wonten Menteng Jakarta Pusat. Menteng. Oh ya. Monggo mampir, alah. Mas. Mungkin enjing Mbak endi alamate? Lah kalih guyangan pundi ne? Wah, nganjuke to. Kirang langkung nggih
sejaman lah kalih guyangan. Kene Jenengan iki. pun asring mampir mriko napa? Wo lah. Sering, sajake ah. kok. Oh nggih, Besok kulino. rodo kasih, mangkat rodo kasih. Kauman iki. Ya. Lah iya. Heeh. Weh. Dikira ora nyambut gawe wong jenenge jenengan iki seneng ora kon nembang semengi iki seneng kok malah. Lah iya. Iya. Hah? Iya. Wah nek iki kok gerakane banter. Napa nih? Banter iki sajae ya. Nek obah ya ngono kae lah. Heeh. Prengkone iki kepiye aku rung tau krungu. Sing ora ijo ngono. Iya.
Bingung piye? Bingungan, ngantukan. Sapa? Mbak Lintang iki lho, iki mos ngene iki wis. Ya langsung aja. Aneh. Icik wedi. Ayo. Ah sapa? Buwae Cok, iki mboke iki. Bu. Iya, siap. Mbok Washington Oh, si kuwi. Mbok Washington. Washington kuwi. Mbok Washington jarene. Washington. Washington. DC. Mbah Hinten. Oh, Mbah Hinten. Ya. Mbah Huti, Mbah Huti. Mbah Uti. Yang. Ya. Cuk, nguncuk riyen Nguncuk riyen. Ampun ke seso. Pelan-pelan aja to. Iki Keburu mike, apa? iki mike tenan yakin. Oh, mie. Heeh. Udu Mie. suwantene po. Udu. Oh, mie. Wah, Coba ganti mie ku. Jali. Weh, Suaraku aku buat- wae sing ganti mikmu. Disebel barang. Sing ora ana kabele. Anggonmu sing nggonmu wae ana kabele kok njaluk sing ora ana kabele. Apa Bocah sing kok ana kabele? bareng ketemu Mbak Elisa langsung dewasa. Ngerti mik sing ora ana kabelek. Ya pancen kaya kowe. Hanya kan. Oh, iya ganti match ya apik. Ya bener Selendang kuning kang saking selendangmu kuning. Ukir. Apa buku per? Selendang biru. Aku kun niru kena kae kok dalange kok. Niruk nak. Panjenengan pundi to kok niruk kenak Asli tanggane Sumanto Banyumas. Oh, Banyumas. Wes iki mu kowe kono aku kene ndak adil nek Mesti kok sing isro wong Banyu- loro. Sing Banyumas mesti langka. Ah, Kita mau. mumet aku yakin. kena inyang-inyong gak mudeng aku. Rika, Rika inyong Rika Inyong. Ora tekan batin sediamu. Penggerongnya kira-kira siapa ya sing kabeh kok. Oh. maksudnya ajeng dijodok kena sama ini Valentine gitu. Walah, yo nek do gelem. Mau diberakot. Apa perjodohan jadian. Malah jadi biro jodoh ta iki wayangan apa arep. Ora apa-apa. Yo. Mumpung aku wis kuat. Tetep ana janjimu selendang biru. Ah ngene iki seneng aku. Gak arep apa iki. Lah iki kan pamundutane kathah mungkin ndak utang to, Pak. Oh Dan iya. Masda deng Masda. Iya, bener. Biar Mbak Lintang Gubuk Kairo asmara dulu. tadi. Nah, Podang kuning mau. Oh, podang kuning loh. Oje. Udah. Biar anu mengerti tentang manuk ya. Kamu udah pernah tahu manuk-manuk belum? Dereng. Oh, dereng. Mas Dalang itu punya ingon-ingon manuk nggak? Punya Punya di rumah? Manuk Punya. apa? satu apa sik ireng ae lho yang umure wis tuwa wis 3 tahunan kunci. Ireng? Heeh. Manuk ya? Manuk Kamu ireng. suka manuk warna ireng? Warna ireng, Iya. warna ireng, Iya, hitam. iya. Suka Iya. nggak? Ah, suka kok. Suka. Main sono tempat Mas Ya Dalang. besok kalau manuk gagak kuwi sing ireng. Kowe Nggih. gelem? Napa? Angger aku mau. Manuk gagak. Anu kalau mbahku. gagak. Oh, Ayo Mbak Lintang berdiri yo. Itu Nah, biar nggak ngantuk. itu Mbak Elisa tuh udah ahli dalam permanukan itu udah ahli. Mak oto. Kutut. Kuning. Wis sembuh anggere Gagak. manuk. Anggere Apa? manuk. Manuk opene sing ra ono wulune. Wah. Manuk apa? Cucak krowo jare. Cak rawa jare. Iya ta? Ya. Bawa. Najan yo malah tok ting-ting nyingkar-nyingkur. Nadia Mas Kedrut. wujudmu Kecelek aku pun nyanti. beksi. Ah. Ora duet. Sing areng sing ana kabele Nek iki yo nek iki ora duet nek iki. Kudu jodone kok. Alus manis
golek isi podang jenar. Kamu suka nggak wayangannya Mas Yusuf? Mbah remen sangat Remen kok ngantuk? Sing diremeni wonge apa wayangane? wayangane. Aja mancing kowe. Tenane. Aku ki nang cah anyar wis diumyong-umyong ya. Iba bunga ing atiku. Nek karo piyayine piye? Cocok ora matuk ora? Ora? Nek karo wonge Bagus dalane ngwani. Ngwani dalane. Matur nuwun tegese iki. Nggih. Tegese iki lek kowe elek iki ora tenanan. semoga berjodoh. Sing ngamini lho sampeyan. Karo Mbak Lintang Kairo. Nggih, matur nuwun nur ugi. Ora iso muni Washington aku. Washington. Ya, luar negeri. Ya. Ayo sowan Bapak. Oh, lagu panas-panas niki wau. Lagu panas-panas Lagu panas-panas. Lah ngapunten pun mboten enten wektale. Nggih pun sanes wekdal sok neh. Ya. Sok neh kaya ya ora. Sasi ngarep tanggal 20 isih ana wektu nganti kaya. Lah iya kok. Lah iya kaya Kang. Matur sembah nuwun kagem Pak. Kagem Rama Haji Eka Bilawa dalasan sekeluarga Jawa Dipa ingkang sampun nimbali wonten ing mriki wonten ing adicara suran dan memperingati HUT RI kemerdekaan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-77. Oh iya. Matur sembah nuwun sanget nggih. Kula sak rombongan menawi kathah kaluputane kathah kekirangane kula nyuwun pangapunten agunging samudra pangeksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.